Gus Patai dandan stamper karo Pak Denur dandan September udah 5.0 mbak 5.0 maksudnya apa dong aku ya iki jenenge rokan berdua ya rokan berdua penting nyala iki langsung impor saka sumberan bodo-bodo sik mergawe nek gak tukang profesional ya mboten saged leres nggih nggih Lek Nur nggih oh nggih iki suarane iku rada merdu amargi siam sawal piyambake dadose rada piye ngono lho kandhani kok kalih Gus Patah niki calon imam Masjid Al Amin niki nek yamin iki ya macak teknisi nek magrib macak imam besar iki Mas Patah iki ya ngene iki ya pencitraan wong biasane turu maca kitab pencitraan gini ki ben ketara le Gus ngono ora iso ora apa-apa Gus pencitraan penting atine iku lillahi taala Gus ngono lho ya wong ngajine wae Minhajul Abidin karo Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya ya ki para pemirsa mohon doanya ya tak sotengno ya iki dandan apa ya iki dokumenter ya ora mudeng nek aku sing masang ya iso uga bau telu wae iki ya apane niku aku yang mau takon pokoknya dandan stamper kuda ngono wae monggo ingkang badhe nyarter servis mesin niki nah hubungi Lek Nur ya adit motor buka sak pegel tutup sak pegel ngono ya gila iya dan ya nah kita sudono iki nek tukang rasa pira iso ya bingung golek kunci nomor pira wis pinter wis lek kok gelek wae bener apa ora iku lho ketenan golek kunci wae lho sarap apa jenenge calon imam besar nang malah nyekel kunci ya gak tuke le lho gelek to untar-untir semaca bismillah burung eling bismillah pelajaranmu wis ababul farad terus bismillah to Masya Allah ini gak imam besar ya mboten saged cah di kok paido iya wis penting dokumentasi ya dene anti apa jenenge paido kok penting dokumentasi yo kira tak lagi apa yo jongga guyu ya tanang foto iki 5 menit 10 menit jam tangane anyar jam tangane anyar